ngrasani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dodo. Sing wani janji nek lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa asik kecepeti datang jantung sepuh gitu pandi mekaten putra wayas dewi supados saking ganjaranipun dipun paringi panjang umur kaliyan Gusti ingkang mulo tresna. Amin amin. Sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe